Jerede iki HP goblok. Kok jerede iki HP? Goblok. Nyandak bapak, nyandak ibu, saiki tiba-tiba ngejak sampean si mulai. Hah? Beyonce? Ah, itu sih nak maksud. Gajah. Ya opo ini warung tambah dino tambah sepi penghasilan mek titik masuk dino wingi penghasilan mek 2500 wingi aku kondo apa sahabat telepon halo nok penghasilan ini opo niki bah mek 2500 2,5 miliar setengah lho cuk enggak bah mek 2500 mek iso murung-murung tok kon njogo warung ya opo ngono sampe luar hati aja sih sibuk sibuknya nani kak blocking lu warung gak diurus ini warung apa urusan mbak blocking gak ono pelanggan ono iku seopong ini ki warung sepi lek penghasilan ini mudun sambat. Tapi gak ada ide-ide apa tadi dati no minimarket ta. Apa, gak dugem ta apa. Gak ada ide-ide, gak bisa menyanyi cok, weh. Tak dungak no melengsi cangkemmu. Tak lurus lah. Sembuh lah, pusing lah. Silahannya deh. Mas lo trek, enak rek. Senang ya? Menang terus aku mas. Pesen cek baterai itu. Oh, tunggu lo sih. Iya pesen dong gua. Kau tak mangan sih, gua ngombe ini keri ya. Kau so, kau jenenge tunggu nengke ini gua udah pesen. Kau najo kau bapak-bapak tunggu nawan. Oh, cuma ganggu aja, aku sih main nih ki. Oh, boh pesen nih. Sembarang wes, itu. Oh, sembarang ya. Oh. Kenyang aku udah kaya nang. Iya, kadung anak-anak main, kau pesen asu. Menang terus anjing. Apa itu gue mangkok? Es. Aturan gini nih gini. Aturan. Wajar gini gini. Wajar. Ya wes. Gini karena gelas. Gelas itu anti mainstream bagi warung gini. Gini mangkok. Mangkok. Bagus banget. Lagi itu aku warung ini. Gelas itu anti mainstream. Kan mainstream harus sih. Oh ya mainstream. Gelas itu mainstream. Ini anti mainstream. Wes nang cepet. Gunanya apa mas? Ya rotok judi lah. Rotok. Hai dek, kak bapak tak kerja judi temen mah. Mungkin ni warui kalau judi lu mah. Sumpah. Nak peringatan ini. Di, oh iya ya. Tak murah aku. Kau tapi. Rasa judi. Judi nanti. Judi nanti. Kalau peringatan tu lah ni. Jadi kau je samain si J aku. Vian Vian. Vian. Iya. Nanti biasa aku. Wah. Pes. Berang-berang minggu aku gak petok aku. Karo Vian. Kangen aku. Wis kelap ngene lho Mbak Vian, kok iso ninggal-ninggal. Biyen aku terakhir petuk Mas, cah iki duwe beban pikiran lho, stres. Guru-guru iki guru-guru melu-melu aku game judi lho. Aku sing ngejak, saya stres. Aku mang dikongkon goleki Vian karo ibuke. Bingung aku i, gak bukane gak konconan, gak petuk. Iki ngene. Kok gak koncoan Mbak Vian. Koncoan, tapi gum petuk iki. Aku goleki bingung aku. Godekmu abang di pilok RB Leipzig ta iku. Wah, urai aku ini penyulap merah kok. Penyulap. Yo, kan aku sulap, aku penyulap. Penyulap merah. Penyulap merah. Piye iki Vian nang ndi yo? Aku iki aku lek awakmu kan sering go wandeng Vian kan. Iya. Kan koyo lek gak karo Vian niku koyo bagikan sego kucing gak ono karete. Ambiar. Akhir-akhir ini angel dihubungi, guru-guru stres iku dolanan ini iki kalahan kan rodok anu apa itu? Enggak ini korek? Rodok anu, seneng enggak ya. Normal aku wis tak gulanya sih yuk, kancaku yuk iya, gak ada Vian bingung dikongan ibu ya wis, itu kancaku betul lagi tak bayar weh aku udah lu gak konco masuk rini mek wong jiji tuh di promosi ini apa yuk masuk ngundang-ngundang selebgram lak ngundang-ngundang kan duit apa entek tunggu duit apa mari mas apa? Mari mas iya. Lu kan saiki
saya ki mlebu kancamu medu ya opo? Gak barengan ae. MU. Hah? MU. Oh alah, Arsenal MU. Arsenal. Kenapa pos ngomong Nobel? Sik Mas, santai Mas. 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 Eh, ya. Mas ya. Ampun ten lho, iki dudu warna putih. Anak Citilink iki. Ndak semua Citilink. Oke. Ambe sih Mas. Dah semua kok mbok kobok iku lho. Bombe. Duh. Goblok cuk. Iso lho. Sampe kondi kok niku. Kancamu mam rene iku lho golek awakmu. Madrid. Kok Madrid kon? Kancamu iki lho sapa Sandi-Sandi iku lho. Oh. Sing kata-kata iku lho. Ah. Roberto. Roberto. Sandi, Sandi, Saa Sandi, Dindi, Sandi. Ah. Kita sa kon iku tuh kon di sini aku boleh gak samain mana iku aku wis. Boleh ngelunjak aku cok nang rem wis. Saking mangkel ya. Sandi Nandi. Kon kan mau karo Sandi. Sarungmu motifnya segitiga segitiga. Kotak. Goblok, kotak. Jarang lho aku nang apa nang warungi ngamuk-ngamuk. Biasa abas ngamuk. Arek lori kok tukaran ae, silapus sih. Heh. Ngon. Teko ado lho kok tukaran ae. Hah? HVS raimu. Kok iso HVS? Film custom. Masalah iki yo teko rese kan jane. Sopo? Lih, ya cok takok sapa ya sing ndeleng ngene lho sapa mau. Kelet. Kelet. Lah apa tukaran ae wong loro didelok to kado. Rambute ungu. Abah, rambute ungu. Ya semua ungu kan motomu. Rambute ungu. Cek panggil mambu kelet. Kelet. Kok iso ungu lho? Abang rambute. Ya wis. Boleh gak kok lu aku mangan tempe arek iki opo sih karepmu? Yo lek tuku sego goreng yo pesen, nyapa nesu-nesu. Siapa cek tuku sego goreng? Kok iso lho? Aku ketemu kok omong lirih-lirih ngono terus banter lho, Om. Omong bisik-bisik. Ngene sih, lungo-lungo. Biasa normal lho wong. Duh. Cici apa cici? Loro dong. Kok iso telu? Sego goreng. Duh. Sing goreng sego sapa? Lho, lek Madrid musuh Barca, ya wis menang Madrid, nyapa sego goreng. Nyapa gowo-gowo sego goreng? Kan sing ngomong nang Barca Madrid sego goreng. Sing sego goreng sapa kan? Ngene lho ya, konsep ngene kok siji. Iki siji digabung dadi telu. Nah, kuwi duwe siji lek kene, dadi telu. Gak kan sing ngomong nang iku. Kan iki opo? Mas Bin. Rambut panggah ungu eh goblok. Goblok rambut panggah ungu. Eh, kelet. Kon tekan dian. Hah? Tekan di. Oh, sing kuwi. Awalnya kan Messi sebenarnya pengen memperpanjang kontrak di Barca. Tapi si Laporta gak setuju gara-gara bayarannya gede. Akhirnya Messi sempat nenggun Bandung sih Mas, dia nenggun Cilenyi lek ora salah. Karena nenggun Sumedang dodol tahu. Tapi gara-gara kurang kuning akhirnya pindah ke Diri. Wah, iki tahu sing luwih kuning daripada Sumedang. Nah, kuwi asal usule tahu kuning ning Kediri. Hop, menang. Kowe teko ndi? Balik. Goblok menyenen. Awalnya Messi ra gelem ngale, tapi gara-gara Messi ngalah akhirnya Lewandowski teko, Mas. Lah gara-gara Lewandowski wis diomongi karo Messi, lelek tahu kuning kuwi anehe ning Kediri. Lah kira Lewandowski yang Kediri. Lah barang teko Kediri ternyata tahun ini serapati kuning jadi biru. Hop. Hop. Lewandowski, hey. Lewandowski. Eh. Eh, telah ana ku. Eh. Kene. Motomu eh. Kene. Eh. Messi teko ndi? Oh, aku teko omah.
Ngono takoke ngono. Enggak lho. Iya. Wah, iki arek iki berarti gendeng. Aku kan wis suwi nangkep putih. Wis suwi ya. Aku ben yo gendeng kan. Ketemu alumni atan. Mbok kaya apa sandalmu? Apa mbok kaya apa? ML-an. ML-an. Mobile Legend. Kon tiga iso apa sih anpil pil ngono iku? Messi. Yo, Mobile Legend Messi. Messi. Enek Messi. Enek Messi. Ono hero Messi yo. Enek Messi. Gaprak yo demike yo. Jare dek iki HP goblok. Apa jajar iki HP? Sobong goblok. Goblok ngomong aku. Goblok ngomong iki goblok. Ini goblok ngomong. Goblok sandal ngene iso HP. Jare jare kok goblok HP sih? Jare HP-ne enek Messi. Jare Messi. Goblok. Etel gatel yo aku. Aku gak ngomong ngono. Kok iso ngene gak? Ngene iso gak? Loh, ini kok ini iso gak? Tak persremu. Tak umbare iki. Sik pagane aku cuk. Messi ben yo tau meres ngene Messi ngono kan. Messi tau meres Messi ngene iki. Messi tau meres. Bom. Arek iki ketoke gangguan jiwa arek. Jiwa yo. Ketoke gangguan jiwa. Ndrok sampe apa iki? Mangkok di Joko. Dodol keong ngalah aku saiki. Aku suwira rene lho padahal dodol keong ya iki. Arek iki bener. Eh tangkange ayam lho ya. Tapi dodol keong ya. Tangkange ayam padahal. Hah? Amale lu normal-normal ae mau apa problem. Nek gak dijak omong normal, nek dijak omong gendeng arek iki. Yo yo pergire. Nanti kursi. Nanti kursi. Kursi. Iku wis ana kursine dhewe. Diterno cosplay. Diterno mulai yo. Diterno mulai lho. Iya, Sih. Tak terno mulai. Eh. Mel aku golek Messi. Nah, tumbas. Tumbas. Iki sing dodol iki lho. Tumbas. Iki lho sing dodol. Masih tumbas. Sing dodol iki lho. Iki sing dodol iki lho. Sing dodol iki lho. Iki sing dodol iki lho. Iki sing dodol. Iki ana nang ngono. Ape tumbas apa? Tapi tuh malah kanuragan. Tumbas iki. Kene lho, kayaknya uang kok ngejak ngomong sopo. Iki arpe tumbas. Tumbas apa? Mi, tumbas mi. Mi apa? Tumbas mi. Turu tolong. Ya iki kan wis aku sing ngekei mau kan sampean wis pesen. Lho, padha, padha arpe tuku kan. Pak yang ngenteni bakul. Ora, itu. Iki sing dodol. Banyune goblok e. Sa aku nggae apa? Main dodol mercon kayak gini. Dodol mercon. Imajinasimu sih dodol mercon. Eh. Ayo, malah aku golek Messi. Enggak, bapakku lu ndek omah. Mbek ibuku. Kon iki anak Lionel Messi tadi. Anaknya bapakku ndek omah bener. Ayo ayo malah aku nang omah. Golek Messi. Malah aku golek Messi. Neng omah bapakku. Bapakmu Messi tak sopot, gak peduli aku tak payu saiki, temen. Bisa. Mau nyandak bapak, nyandak ibu, saiki tiba-tiba ngejak. Sampean sih mulai. Hah? Beyonce? Ah, itu sih nak maksud. Kok kenal apa kamu Beyonce pisan? Kaget aku. Aku ngefan mbek Beyonce. Bener. Bisa nyambung ya gadis. Nyambung ada. Padha kendeng. Nyambung ya. Beyonce. Nah, iki lho dijak omong ket pengeran nyambung. Matamu koncuk. Gadis. Goblok. Nek aku nang awakmu. Hei. Eh dijak omong. Kok malah ngene-ngene. Kok break dan ngene-ngene. Kok malah joget. Eh mel aku nang awakmu. Sorry. Iki mas. Mel aku nang awakmu. Ayo. Hei. Eh mulai kan pak. Tahu apa cakap mau ngomong gak jelas kau ya? Masuk masuk terus aku. Cari salah aku pun terus. Asli ni lapo je lapo. Turu tukaran. Turu tukaran. Turu tukaran. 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 Mas, tak kira mas, mas. Kau cari semua mas. Mas, ikut untukku mas. Mas, eh, kira kira menen mas. Kebantut.
aku dipasrahi tanggung jawab pun golek awakmu. Goblok pisan, mosok golek Messi. Golek Messi. Sepurane, sepurane, sepurane. Ki caki stres ki, sepurane, sepurane banget. Koncoku. Stres, Mas. Iku ngamuk ngamuk. Iyo gara-gara melu aku dolanan judi iku stres kalah terus. Aku dipasrahi tanggung jawab karo ibuke wesan kon golek Alfian. Peneng diae. Madrid. Iso Madrid. Yo buwi iki urusan iki opo iki? Iki solusi meneh ya, Mas. Dase lho. Banteng ngacuk. Ndelok rambut abang ngene terus. Banteng, banteng jenengane 5 periode jenengane. Yo aku jaluk solusi Mas, piye iki ben caki marin lho. Ngene kon nunggu. Tak kei. Opo? Tak ndonga. Oh, diruk ya, Mas. Oh, oke njajal Mas. Mbok no mari, Mas. Emas bertolong. Gak iki. So aku tak anu gak rodo iki. Iwak teri kok dibandeng-bandeng ke. Banding. Wong jek normal kok dibindeng-bindeng ke. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ah, aku tuh dang sadar aku selak loro. Sadar. Yan. Lah, kok nek ngene? Lho. Sadar. Sadar, awakmu sadar. Awakmu kon niku gendeng kon niku kena slot judi slot. Enggak. Kok iso uga ya apa sih? Ndek kamar aku lho kamu. Lho kok iso ndek kamar iki lho? Kok iso teko kene? Golek ibumu mang. Aku dikon goleki. Golek ibumu. Mulai, mulai. Lho, piye to iki, Pak? Leh, ayo mulai, mulai. Wis sadar to. Ayo mulai, mulai. Ayo san, mulai san. Oke. Okay. Full mas yo. Heeh. Lah. Aku iso njogo kapal ngene. Aduh. Kon sing gendeng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yes. Akhirnya aku sadar. Goblok ini. Pengen main biliar tapi.